ora usah udur. Mboten, Pak. Lek kanca siji kas. Lho, apa nih? Ben nengai. Nah iki Mbak Lucy gen pinarak ana kiring kono. Wah, jan jenengan tenan. Malang iki senajan tau udan tenan kok penontone jan ngebek-ngebeki nggon Pak. Napa nggih? Lho, nyatane delon lho. Estu. Oh, ngene iki jan tenan kok. Gremes ngene iki penak tenan. Penake piye? Penake piye lek gremes ngene iki? Gremes kene iki penake ya dahar telo. Heeh. Gunjuk kopi. Iya. Terus rokokane rokokan. Jagongan karo kanca nyetel radio wayang kulit dalange Bayu Waji. Samber bledek bongko kowe. Lah ngapa? Lah udan-udan nyetel radio iki masamu. Lah kudune piye? Udan-udan iki paling penak ngiyup. Lah ngiyup sik diomongke kok iso. Ngiyup ning ndi? Ya ning pabrik gula Bonagung iki. Kok padha ae kok iso. Delok Ya wayang. mriki. Kabeh tunggal. Iki. Mataram monggo. Lek nrimo sinden-sinden waranggonone gawane Mas Bayu. Kuwi Nggih. kalah pengalaman karo Mbak Lucy. Kok iso? Mbak Lucy iki salah satu bentuk waranggono yang tahu dengan situasi dan kondisi. Buktinya? Buktine udan teko, Nggih. musim ki rendeng ya rada teko. Heeh. Antisipasi suasana nyinden nggih penakal petir barang gitu. Ora. Kuwi iki kembangane gelungan kok Nggo iso. cunduk, Ha Pak. bojomu kae mbok wae diwehi kembangan. Wes tak wae kembangan malah cilaka kaya Nyapa? tak wae kembang turi karo sambel pecel malah deletek kabeh. Ha beda nggone kok iso. Selamat malam Mbak Lucy. Sugeng dalu. Mbak Lucy sapa to sugeng dalu? Lah ya aku bojone lho. Ya. Bojo kok ndi? Panggih wilujeng sehat. Wilujeng alhamdulillah sehat walafiat. Amin. Mas Pancen Bayu wong urip Sari. iki penting sehat. Oke. Kula- Sugiya bondo nek ra sehat ya mung kukur-kukur ning ngambek. Estu sing dipadosi nggih niku kula pun kangen sangat Mas Bayu. Mboten taun derene ya Allah. Padha ora tau kethuk. Pripun sehat to Mas Alhamdulillah sehat Mbak Lucy. Alhamdulillah semanten Kiai mugi kula kali. Lah, nggih. bisa ketemu di sini di keluarga besar Kebon Agung, suatu Amin. kehormatan dan kebanggaan bagi kalih panjenengan. Lak mekaten to Mas. Leres Mbak Lucy. Injih, semanten ugi kula. Pripun dengan panggih kalian warga Kebon Agung? Bangga sekali kula remen Kebon Agung luar biasa. Sudah terkenal di Jawa Timur. Kebon Agung kok. Tapi ternyata Nggih. beliaunya ramah-ramah, panitianya Wah, grapiak semangat saestu. nyugoto luar biasa Mas. Nggih. Nggih, semoga Ya, semakin sukses Amin. dalam buka Amin. giling Amin. 2019 ini. Amin. Wah, jan Kita- tahun anu. 2018 kenapa niku? Sudah menghasilkan 1.300 per ton. Per ton, oh Satu nggih. harinya? Satu hari ya. Nggih. Jan Mula luar ya biasa. sing diarani melimpah ki ya ngene iki. Nggih. Ngono. Klitik mau rawuh jam pinten? Dek wau jam 11:30 Mbak. Alhamdulillah, lagi sehat keluarga Sehat, toh? wilujeng. Alhamdulillah. Putra sampun pinter. Sampun sekawan. Oh ngaten. Nggih. Tambah laris jope. Pangestunipun namung Bisnis mensyukuri sing nikmat watak mawon. saniki. Nggih. Allah. Wong kula panjenengan ora namung pengemban amanah budaya, Nggih, nggih. pelaku seni. Nggih, Jadi nggih, mandat dari beliau-beliaunya itu bagaimana Nggih. untuk kita mengkonsep penyajian budayanya. Kados Ngoten. Mas Bayu nggih semanten ugi dalang kondang nguncoro tambah jope sing mboten tau Pangestune panjenengan ya ngono, saya kuncora asmane, saya harum Mas. Wah, laris niki. Yang garwa sehat toh? Alhamdulillah sehat. Mau jam pinten tindak keng mriko? Saking Solo jam 7 enjing. Alhamdulillah ya Allah, rawuh dugi iki jam pinten? Jam 3. Alhamdulillah. Ngaten. Anu panjenengan lagi piyambakan to? Oh nggih mau Satu kali. kali sopir. Nggih kali Pak sopir. Waduh, menika wonten Bapak Indro Setiaji, Pak Bapak Eri Indro, Cahyono. selamat malam Bapak Eri, selamat Bapak malam. manajer-manajer pertanaman dan Direktur. enggak wis daya iki. Nika kowe iki apa to, Jo? Iki Salaman to. Urung Urung layak. kok. Mek didumi jedak-jedit tok. Lah ya seneng to. Seneng apa? Ya lek apik lho iki malah kaya sinden apik nelek. Wah, wong ki anu ngene lho, kabeh iki nganggo ditata. Nggih, Mas. Nggih ta? Sugeng dalu, Halo. Mbak Yu. Yo, nyapa? Kabare piye? Apik. Malang kok. Sehat. Ora saya pedan. Oh alah iki cara rane hukum tak anu tak biacok geger. Karo wong wedok ki aja semena-mena. Lah tekno lek karo aku sia-sia ya. Mulane bojomu ra krasan. Ora kerasan piye takon minggat pancene kaya. Mula nuwun sewu lho Mas Bayu. Pripun? Nek upama wong sesandingan
Karo Nggih. wong wedok ki perlu sentuhan, Iya. perlu perhatian. Lah kamu secara kontak fisik ngono ki terus piye coba? Wanita itu sudah bisa melihat Nah. ya apa wong lanang itu sing iso memberi kasih sayang kepada seorang istrinya. Nah, wong lanang sing lembut karo sing kasar kuwi iso beda. Iso bedake. Aja neh ngono. Lagi iki aku nang Bonagung rai didoni sinden ngene ya. Aja neh ngono nyuwun sewu Mas Bayu, Nggih. Mas Litik. Bener. Niki wau kenyataan. Piye? Kula wau kan dandan teng inggil to. Aja mbok omongne. Saya tahu iki tenan. Aja mbok omongne. Ini ben dipersani Pak Direktur. Apa? Nah, kan enten Pak Satpam to. Ah. Nah, pas kula dandan Pak Satpam notoki ten kula. Nyuwun sewu Mbak Lucy. Niki pripun kok enten penggemare madosi Mas Klitik. Pokoke tiyange mboten meyakinkan ngoten lho wedi kula ngawu-ngawu. Iya. Kayak terus kula mboten ngerti. Lah, Bro, halah, nggih mengke lek nyuwun foto kali Mas Klitik, lek teng andhak mawon badhe minggah Pak. No. Tapi kersane teng jawi mawon nggih. Lah, mesakne Pak udan-udan kaya minggah. Tibake raine kluthuk niki. Ora dipercaya bintang kamu dikir jaluk foto karo Jo Klitik. Mulai sok ganti rai. Mula operasi dan ketok putih. Ya Allah aku no. Terus Oh, ngono ki ya ora percaya lho nek sedulure Klitik ya ora percaya. Terus Sing banget tadi wis Mas Klitik. Ya Allah. Sampeyan iku rak sedulur karo Mas Kluthuk. Nggih. Lah kok iso beda blas iki piye jane? Lho ya beda Mas. Piye? Mergo kula mbiyen anak mbarep bapak kemrungsung. Dadi kakean bahan dledek ngeten iki. Kaya susah kok. Lho, ning nuwun sewu lho. Piye? Umpama sampean dadi bojone sapa Mas Joko Iya, Kluthuk. Ya malah ora kajen. kok iso ngono? Lho nek karo Mas Bayu kepenak. Umpama panjenengan kok kono umpama. Garep Pak Nggih. Dana. Iya iya. Hmm. Padha nuwun sewu Mas Bayu. Nggih. Menika tindak wonten Bonagung sarimbit kalian sinten? Kalian Bu Bayu. Wah, luar biasa. Lho lho, menika Bu Bayu nderekke sinten? Pak Bayu. Lho, cocok to. Jajah sampean rene, jajah. Kula penyandangku, Gus. Ya coba. Weh, menika Mas Klitik. Iki Rawuh wonten Kebon Agung kalian sinten? menika kalian Bu Klitik. Bu Klitik nggih. Bu Klitik lak sehat ta? Alhamdulillah pangestu. Ya padha. Enak. Padha coba. lho aku. Ya ora padha. Lho, Lah, sik, sik. Sik, coba. Nuwun sewu Pak Nggih. Jok Kluthuk. Nggih Mas Klitik. Menika Pak Jok Kluthuk Pak Jok Kluthuk. Mas Bayu nggih. Oh, tindak kok sesarengan kalian sinten? Kalih bojo kula. Lho lho, kalian Bu Kluthuk. Nggih menika kalih bluk kutuk. Pak modelmu kaya bes bagong kok. Piye? Kok ngayu liya ngono. Ayo tetembangan, Tetembangan to. Ayo iki bluk-bluk pikir sih. Mbak Lucy. Nggih. Tetembangan iki gandeng tasakuran karo tirakatan Nggih, Bos. lagu yang bernapaskan agama Islam. Lah. Iya. Wah, gak tak mbok alone ngopo to. Pokoke semangat kula. Pepeling dipun bawani. Wah, cocok iki. Kula nyuwun tulung ingkang bawa Mbak Lucy kalian Mas Klitik. Siap. Loh. Bidung berdua. Lah kula. Oh iya, Mas Putu ya. Niki juara nyanyi qasidah lho, Mas. Oh nggih. Lho lho, dudoke, Jok. Masa iya? Lah saestu Mas Jok Kluthuk menika Juara nyanyi. juara nyanyi qasidah. Qasidah. Anu dudoke. Coba kaya ngapa nek juara? Coba dipamerke. Sing ngapusi lho iki. Loh, Iya dik. lah, wong ki ora ana klerune menunjukkan satu talentanya. Ya awak musik ngono, bawa kuwi lho. Coba. Coba ayo dibuktake sik. Yuk. Mbah Mbak Lucy iki lho, bawa kok. Oh bawa to? Bawa. Nek bawa Mas Kluthuk sik, mau ora tak sebut kono usul. Oke. Sing usul dhisik. Ayo. Nuwun sewu. Salam hormat kula kalih Pak JM Trangkil Mbah Nuwun. Nggih. Nggih niki sing kala kepengker sowan kalih jenengan. Oh ya, iya wonten Pati nggih. Yo bawane. Bawa pepeling nggih, Bas. Nggih, dandang gula. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Mbak Lucy. Piye to? Piye to? Awakmu sik. Rukun Islam. Ulang, nggih. Rukun Islam. Ayo. Monggo. Bismillah. Oh, Rupane kaya beduk masjid e kaya. Ondang nembang angel era. ampun nyepelekke ning Mas Kluthuk niku bakale ahli swarga. Amin. Mergo sumeh. Sumeh. Iki sok pancene para winasis ngendikan. Nggih, Ya. Pak. Dagelan ki mlebu swarga. Ning cangkeme ning neraka ngono. Dadi nek arep ngerokok dadak duwe cangkem ning rokok. ngobok-ngobok sih cangkeme sih. Ya Mas Kluthuk, Nggih. diaturke rukun Islam. Nah, Rukun Islam. Aduh ya. Jan aku gak
ngira lho. Lambe kok. Rupane kaya kijeng kaya ngene kok apik mbak suara mudik. Ya Allah. Aku jane moh duduh nih. Jane aku moh duduh nih ya. Coba pertama coba piye? Wong iki engko dikira aku iki keminter. Ya Mboten. Wong iki. ora cuma ngol-congol ngono lho. Rukun Islam. Aduh ya ampun lambene. Lambe mundur. Kowe tak idoni lho. Iso apik ngono lho. Kang lima puniku. Pi. Lho, puniki. Puniki kok Ganggu lho, sampean ganggu. Loh, piye to wong Ngene iki sing darane seniman kreatif pengen iki, Pak. Lah kok kreatif? Lah kok timbang ki dikira niru-niru kancane? Ora nek tembake yo nganggo Wulon Sukon. Guru lagu Bulu Wirangan Nah, Dwi Lingga saleh nukara. Ya ya roh. Ibane i ya i. Roh. Awale o ya o. Ngerti lek ngono kuwi. Yo lanjut Mas Plutuk. Loh, aku nek. Lah rung bener kok bener ke. Loh, balik iki, Pak. Iya. Tutuke. Bisi ana ta aku. Ora, jaremu ganggu. ora golek pangan dhewe-dhewe iki. Ayo. Kok potongan 500. Gak. Pak Heru Cahyono ngendikan, Piye? Bapak JM Trangkil. Heeh. Nganti kok sampean kingko iso nggawe panjenengane kesengsem. Sesuk buka giling sampean ditimbali dhewe. Alhamdulillah. Sembah nuwun Pak Heru. Kon dagel. Ora. Tanya apa? Dinggih sajen. Nang kono mungkruk ngene tok. Kajen dasmu ya. Monggo Mbak Lucy. Nah, ngono lho. Iki mesti Rukun cocok. Islam. Jas. Iki lho swara ngene iki apik ngono. Kang lima puniki. Piyayi putrine mriyayi ngeten niki. Nggih. Nembang niku astane sing kiwa ora kok meneng. Ya. Selalu aktif. Nggih. Rukun Islam selalu aktif. Ya. Alah, bojo kowe kaktipun malah ising-isini kancane. Lah piye? Apa? Rukun Islam Kang lima. Kula kon adus. Kita kok iso. Yo lanjut. Kati ndakna ring kota sesama Anu. aja padha ditinggalke Gantos Mas Klitik. Iki. Ya. Rukun. Ra iso kowe. Rukun lima niku sahatate Nonano. kang angka siji Gantos Mbak Lucy. kang angka loro salat Mas Kluduk Ayo Truk. Angka 3 keadilan sosial. duduk kowe kok iso telu keadilan sosial Ora Pancasila. Wah, Ngawur meneh. yo taat tapi ki beda Telu kok keadilan sosial iki lho. Lah limone apa? Persatu. Aku ya. ono Ayo. Mbak Lus Mbak Lucy. Dene kang katelu. Ayo. dening kang Keadilan sosial. Ngawur. telu sampean tuh mbok malu sedikit sama beliau-beliau sing lenggah di depan. Lah nyapa isin nyapa budal. Lho, kok isi nyapa Buddha? Sangumu kok mblitare niki apa? Ora niki golek sangu kok nyangoni kocul kejane iki. Wah, bleset meneh Mbak iki. Kok Bleset. karep kuwi takon mikir, Iya. nggon PG Bon Agung ki enek apa? Kira nek wayang lho. Loh, Iya enek wayang, sing kudu mbok omongke ki apa? Terus dintekne karo panitia omongan mau. Loh, Kenapa? kamu itu menghaturkan apa? Nah, loh. Ucapan apa? Memberi support apa? Mendoakan apa? Wih kan Loh, kudu. aku dhewe nek sing ndongane ndongane wong.
Wis ra kejomor, Ngene ben penak. Nggon antarane beliau Bapak JM, Pak Pak Indro Setiaji. Nah itu piye to? Di dalamnya beliau itu ada apa? Ya nek ati rempelo usus barang. Ngomong karo Anu terusno Mbak, terusno. Terus ke. Aku nek ngomong karo ora padha-padha seperguruan iki abot. Angel. Pendidikannya nggak sama. Ora sama lho. Padahal jane iki sekolah menengah lho. Wah, aku sekolah menengah, akhirnya kejeron minggir aku. Boh. Ki balen. Ramadan nindake poso. Dilungkas poso pas. Papat. Yo. Zakat. Ping 5 Keadilan sosial. Ya, Balik rulen dudu kuwi tak kepamit. ibadah haji. Wes karek penutupan sampean mau Iya. buka saiki nutup. Tuh, aku tahu buka rata tutup Pak. Dirubung semut ya kira-kira. Ayo tunjukkan. Sing di. Yo. Sampurno. Rukune Islam sampurna. Ayo. Nah, mriko sampun, Pak. Perkane damel suara. Aku ki nyontoni plok. Rukun Islam sampurna. Lai. Aku sing kok dangdut. Rukun Islam sampurna. Pak Indro anu gemujen. Ah. Bocahke jane nyanyi padan lho. Nggih. Ya diaturke pepeling, Nggih, buka Pak. celuk irama langgam rumiyin. Soles Mbak Lucy. Monggo. Yo. Ya nuan sini iki. Iya nama cintine. Mboten nyono nggih Mbak Lucy. Injih Mas Bayu. Pabrik gula ingkang jumeneng tahun 1905. 1905 Nggih. berdiri ya yang mendirikan Kebon Agung niki. Wah. Nggih. Terus nalika sementen per harinipun 500 500 ton. ton. Nggih. Perkembangan zaman saya maju. Nggih. Lah niku iso dadi kebanggaan Jawa Timur. Jawa Timur. Nggih. Itu- Sapa sing ora ngerti Kebon Agung? Itu sudah dicontoh oleh istri saya, Pak. Iya. Jadi produksi dari Kebon Agung itu beberapa ton. Nggih. Niku pun dicontoh kalih bojo kula. Alhamdulillah tidak lepas dari tebu. Menika bojo kula sedina saged sak pickup, Mas. Tuh. Apa? Bisnisnya apa? Bakul es tebu. Wis beda. Oh, ya beda jalur. Beda jalur. Oh. Mari kita nek pikirane ora Cupet. ora fokus, Mas. Sing mbok pikir ki apa to? Bojoku lho. Napa? Niki nggih nyuwun Pripun, pangapunten, Mas. pripun? Niki dinten menika pun 2 wulan niki bojo kula teng rumah sakit, Mas. Duh, ya ampun. Oh. Lah kok ora ngabari Mas Bayu, aku dulurmu cedek wae ora mbok kabari. Kok Aku yo gak kabar-kabar ngerti. kanca sedulur. Lah, Bojomu pirang wulan wisan? 2 wulan. Loh, lah kuwi stadium piro kok nganti lara apa kok nganti Wis dicek gerai apa? dicek up. Lah napa? Ono mula anu napa niku kontrol rutin itu harus selalu di Penting. ditindake. Lah napa dicek barang? Lah Bojomu bojomu rumah sakit lho. Lho, lah bojomu jare ning rumah sakit. lah iya. Apa tuh? Lara apa? Kanker, Sing apa? lara sapa? Melahirkan. Lah nyapa? Bojomu kuwi lho. Lho, lah iya ning rumah sakit 2 wulan iki. Lho, lah ya lara apa? Sing lara sapa? Dadi suster. Lho ora. Lah apa? Buka kantin ning ngono. Wah, lambene iki nek critane ngene lho. Mas, bojo kula niku buka kantin ten rumah sakit Nah. pun 2 wulan ngono. Lah sampean ki sing disuwi kersa nyapa kok ujug-ujug kok dicek lara barang. Lah oleh muni Mas bojo kula niku ten rumah sakit lho ngono lho. Tapi- Jadi konotasine ya mesti wong lara. Tapi alhamdulillah Ya. sarane bojo kula niku wong ki aja nyawang latar belakang, aja nyawang nyambut Iya, gawene. iya. Senajan to bojo kula buka kantin teng rumah sakit, nika alhamdulillah anak kula samenika saged wonten Polsek Kepanjen. Wah. Perjuangan yang hebat. Nggih, nggih, nggih. Wong tuane sekloron siji ning rumah sakit dadi kantin, bapakne saben bengi mbadut paribasane, Nah. putrane neng Neng Polsek Polsek Panjene Panjen. ya apik no. Paling ora bribtu brigadir. terakhir apa pangkatnya apa terakhir pangkatnya apa? Kasat lantas apa menjabat sebagai apa? Pangkat. Pak Kani. Pangkat napa? Loh, lah anakmu neng Kak Polsek Panjen. Lho Dik, Bagian apa bagian apa? Apa kon bagian bareskrim apa polantas? Nah, apa kanit? mboten niku kok. Loh, Lah piye ta? Ndek nyopet kecekel ning kono. Mengke wong ora beneh. Iki piye? Mas, Piye ta, Tik? omong ki nggawe aturan. Ati lati
kuwi kudu iso nyawiji. Wis diomongi to, ajining diri gumantung saka lati. Ajining awak gumantung saka tumindak. Ajining raga gumantung saka busana. Lho nek omong ki mbok ditata. Lah ya wis. Mula wong ki eling-elingen. Kowe omongmu ngono kuwi sok ora dipercaya wong. Lah nyapa? Wong nandur ki ngunduh kok. Ora mesti. Lah nek pangan wereng ya ora ngunduh ya. Piye ki omongono ki lho? Piye to? Kuwi ku wangson. Kuwi wis ana talere, wis ana garise. Nandur ngunduh wong gawe bakale nganggo. Lah mboten mesti. Wong nggih kuburan ora dienggo dhewe ya. Gak ngono. Tegese ki ibaratnya wong utang ki kudu nyaur. Ora mesti lek minggat ki ya ora nyaur. Piye to aku susah ambil ngomong ambek Dek. Aja meneh kok awakmu susah. Malaikat lho bingung iki ya. Nyapa? Iki bocah ki jane arep mlayu ning ndi, mula sok nek mati bathuke ditulisi kuwi. Apa? Kentir ngono lho. Lho, ya ngisore tak tulisi no kene. Piye? Kentir tapi sithik ngono lho. Tambahi sithik lak kerep. Ayo. Kerep tapi arang-arang. Arang-arang kok kerep kumat. Jane iki rai apa bener aku. Neng mboten apa-apa Mas Lidik. no, Cik. Ini hanya satu cara kita memahami Nggih, bahwa Bos. wong ki nek wis nyedak iki omong ora tau gadho, ya ta? Ya ta? Ya ta? Biasa. Iki lho, iki lho omongane medeni. Piye? Wong ki lek nyedaki berarti aku sampean karepe iki aku arepe mati. Lho, piye? Dalang lho ya. Lah jenenge lek ngendikan niku wong ki lek nyedaki berarti Kowe sampean iki mau ngomong nyedak aku ora? nyedak. Ya wis. Lah sapa sing ndongake mati? Lah niku wong lek omong arep nyedaki berarti ape mati, tapi nun sewu lho. Heeh. Aku ora apa-apa mati, Nah, terus tapi aku meling ning awakmu sampean. Nyapa? neng sapa? Awakmu, Neng aku. awakmu Nyapa? Soalnya aku lek mati, Iya. kowe aja nglayat aku kowe. Lho, piye to? Dulur kok ora entuk nglayat. Gak iso kowe aja nglayat aku lek aku mati. Ya bene ki to, Mas. Ora usah. Teman seperjuangan ya. Bales budine. Adik-adik, tapi aku sampean lek mati nun sewu, Eh, aja mbok layat aku. Aja sok sumpah ngono lho. Kok nek sing nyekseni jangan. Bene Mas, Lah nyapa kok mau tak layat? kita sing mati kowe sik kita. Wis kalah kok Lidik. Iya, sing mati aku sing sing ngeterke dheke ngono lho. Loh, lah aku rasa mati lho Mas. Lho nyap kabeh ki bakale kajemput maut kullu nafsi da'il qatul maut. Wong ki sing kedunungan napas mesti jemput maut. Kabeh, tapi khusus aku sampean rasa mati. Sebabnya apa? Lah KTP ku sumur hidup kok. Oh, Kitan bleset lho. Ya bleset. Angel jamok. Berarti kowe gak gelem mati dhisik, mati keri. Ya keri no. Lek kowe mati keri sing arep ngusung kowe sapa? Kok tanggamu lho wis mati kabeh. Apa kowe arep laku dhewe ning kuburan? Ya aku mati dhisik no. Ndang kono mlumah ben enek truk tronton liwat ya lho. Ndak kesuwen ora. Wis ora sah ngrembug mati. Keterima kasihan untuk seluruh para karyawan. Nggih, Kula diucapkan dengan secara apa kuwi budaya. Pripun? Ayo, gandeng Bisa, Kyai Mbak. Budaya mengucapkan ya nganggo tetembangan. Wah nggih no, nek kula ki tetep gawe gamelan to, Pak. Pripun Mas Lidik contohnya? Ayo. Wonten larasipun nyuwun anu mawon. Pelok mawon, pelok. Pelok 6. nggih. Nggih, pelok 6. Nggih. Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ketae anu segep ngibadah cah. Ngawur ya, kene iki aman Mbah marang Gusti Kang Murbek dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Lah kok kono mau balik nyapa ning Masjid Gedhi? Balik aku masjid iki ya bawa api tapi kejem iki yo. Lah ngopo? Lah apa salat to magrib to? Apa salat ning kono aku gah wedi ya. Lah Lah ngopo? nyapa? Lah ning kocone nek tulisane yo Apa? sing nggo HP dipateni, aku melayu akhirnya aku. Yo kabeh masjid ditulis ngono to. Loh, lah iya. Aku ngalih akhirnya. Piye? Loh, Tulisannya apa? lagi kula wae teko lak jam 5:30. Heeh, arep maghrib. Maghriban teng ngriku. Nggih. Lah kula Ora sida. mudhuk ke montor ajenge lho ora sida lho Mas. Lah kula wedi lho Mas. Nggih. Lah ning kaca nek tulisane sing nggo HP dipateni. Ngalih kula. Kuwi ora duh angel gak. Sing Maksudnya- dipateni iki HP-ne kuwi lho. Wong tulisane ra enek, tulisane sing dipateni HP-ne ora enek kok. Tulisane lho mek sing nggo HP dipateni mek ngono tok. Lah iya, maksudnya sing nggawa HP ning masjid kuwi Dipateni. Pateni Lah iya HP-ne. berarti aku sing pateni. Ora. piye to? Kowe ning masjid ra gawa HP to. Lah nggih. Dipateni. Lho, lah nggih, sing dipateni kula. Wah, Ngene lho, ngene. Sing nggo HP dipateni. Lah sing nggo aku berarti aku apa dipateni? Ngene. Gak ngono. Ngene. Awakmu nek dijak omong motorikmu enggak nyambung.
Maksudnya itu gini loh Mas Jok Luduk. Alon-alon. Wong ganteng, anake wong gendeng. Lah, berarti kowe ya nek wong gendeng wong kowe adikku. Oh, niki bapakne padha kok ya. Lah apa wis Tak gesek. Maksudnya gini loh. Sampean masuk ke musola atau masjid Masjid. depan itu. Ah. Nek nggonmu ngibadah kok HP-mu muni iki ya mengganggu. Ora nek tulisane yen HP-mu muni ora enek kok. Tulisane lho mek sing nggo HP dipateni. Maksudnya ki HP-mu sing mbok kantongi. Ora nek tulisane kantongi yo ngengkel iki. Maksudnya ngene lho nyuk munyuk lek kowe iki mlebu. Ora nek tulisane munyuk. Maksudnya lek kowe arep salat kowe iki nggawa HP engko Allahu Akbar. Lho iki mengganggu konsentrasi kamu dadi kudu dipateni. Wah, kedawane kok kertas lu cilik ngene. Edan. Tulisane lho mek sing nggo HP dipateni mek ngono tok. Iya ning maksudnya ki nggon ibadah butuh keheningan. Ora nek tulisane kehendingan kok ngengkel iki. Kok tekamu bengi kok. Ben dubare tak karepe. Ngene iki sing iso menyadarkan hanya satu ucapan. Sinten? Sampean roh tulisan pripun? Sing nggo HP dipateni. Terus sampean Ngalih aku. ngalih. Gak sida magriban. Gak sida. Gak sida. Lah aku meling, aja meneh kok masjid. Nyapa? Aku lho arepe tuku apa heci, Gorengan. gorengan ning ngarep kuwi. Aku ya balik kok. Lah nyapa balik? Lah aku lak tuku tahu ki mau. Ah. Terus dia kok, "Bu, tahunya pinten?" 2.003, Mas. Aku terus ra sida balik aku. Lho kuwi murah lho. Nggonku ki sitok ki 750. Aku mah Kuwi 2003 termasuk malah ki murah. Wegah panganan dhewe. Lah nyapa? 2.003 iki 2.019 lho Mas, nggih to. Kok wis kadaluwarsa. Tak Terus kadularsa. bosok tahune. Ora wis. Hei, Ngapa to? maksudnya ki 2003. Bakule ra muni ngono. Wis kok ngengkel. Syukur. Ngomongi ra Lah iki percaya. wong nandur nunduh iki nang kene iki. Aku Oh, alah. tuku Bu taune 2.003 mah. Bosok wetengku aku ngono. Maksudnya ki tuku 2000 oleh gorengan telur Mas. Kakean gak muni ngono. Wis kok Anu kuwi mau bales sing nggo HP dipateni ngono to. wong kok lek mundur ae ram. Ayo nyanyi mau, Ayo. nyanyi. Salatullah salamullah. Ayo. Nano. Apa sih iki? Lho lah, kula manut. Mbak Lucy sik ora apa, Mbak Lucy. Maka Mbak Lucy. Nggih. Sampeyan sing selawatnya. Nggih. Coba. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin Habibillah. Matur nuwun Pak Indra Setiaji. Yuk coba. Yo. Loh, Engkang sampun paring rezeki nimbali seniman lan seniwati. Atur suwun, Mbak. Loh. Iya toh? Kok matur nuwun? Matur nuwun iki lho. Ya aku iki sampean terus lambemu melu obah. Kok iso Dilagokke wong Nah. sukane ii kabeh. lambemu melu obah, aku obah, lambene Mbak Lucy obah, lambemu melu Ya obah. obah. Ngono. Matur nuwun Pak Hendro Setiaji. Engkang sampun paring rezeki Nimbali seniman lan seniwati. Ya. Apa? Yuk, nimbali seniman lan seniwati. kowe iki nyanyi ya. Ora kok mbobake. Care mbok kon obah. Ya ampun. Ning Mbak. obah ki muni. Bengok kaya Mbak Mbak Lucy. suarane bengok Nah. kaya Mbak Lucy ki malu. Kene kok jajane kon obah. Ora, kleru. Mbon. Muni metu suarane bengok kaya Mbak Lucy. Nah, ya Iki ya. contohnya iki lho. Dadi kula pripun iki? Bengok kaya Mbak Lucy mau. Oh. Matur nuwun Pak Indra Setiaji. Kula pripun? Sampun Bengok, Mbak Lucy. kersa paring rezeki Nimbali seniman lan Kok pripun? Kaya Mbak Lucy bengok seniwati. suarane. Iya. Nimbali seniman lan seniwati. Ramen. Iki piye to Ke dawe Mas Bayu lho, kon bengok lah aku. Bengok ki gawe kata-kata. Kayak irong. Ora kok terus bengok kuwi jenenge kleru. Jare kon bengok. Kowe kok nek tak tabuh kaya gamelan, nini nono ninggung. Bengok aku kata-kata. Nggih kata-kata. Nah,
Ora Bayu. Lah jare kok Maksudku bengkok. gini loh, nimbali seniman lan seniwati. Terus Aku, sampean aku. bunyi, lambemu ngomong gawe kata-kata, gatuk karo lambeku karo lambene Mbak Lucy. Mudeng. Ngono mudyan kowe Mbak Lucy mudyan. Yo. Yo. Oke. Saka Aku dadi nyambung. Oke. Lambemu ison gatuk. Nyawiji, nyawiji. Nah, gatuk karo tekku. Ngono, yo. Aku rasa tok gaduh ora padha enggak. Wis gaduh kok loro ayo. Ayo. Yo, Mbak. Matur nuwun Pak Endro Setiaji. Engkang sampun mariring rejeki. Nimbali seniman lan seniwati. Seminggu kepungkur wis dilunasi. Alhamdulillah. Aku ora ngalih fadilah dianggung. Nimbali seniman lan seniwati. Seminggu kepungkur wis dilunasi. Nah, ini lho maksudku ngene iki lho. Masa mbok kokop lho. Jare lek bar muni kon gathukne karo lambemu. Duh, ya ampun. 2019 zaman milenial kok iso enek bocah bodoh lho kok iso. Kok lek pinter kabeh sapa sing dihapusi? Aduh kayo. Salatullah, salamullah. Rasulillah, Salatullah, salamullah. Yasin Habibillah. Matur nuwun penonton sedaya. Ingkang sampun kersa paring donga. Insya Allah lestari budaya. Ayo aku piye iki? Lho kok piye? Lah golek kata-kata dhewe kok. Mulai sing oh. Ayo. Tapi mbok ya mau catetno lho, Jo. Ora iso. Ora Ini taretan spontanitas. nah, situasionalnya itu bagaimana? Iya. Iso. Ayo. Mugi-mugi sedaya benjang minggah suwarga. Amin. Salatullah, salamullah. Salatullah, salamullah. ala Yasin Habibillah. Ikut bersosialisasi kepada Bapak TNI Polri tidak ada salahnya. Nggih, nggih. Ndongake aja pilih kasih, Iya. kabeh ya didongake. Contone, ayo. Kula dongake kang dadi pegawe. Mugi-mugi enggal akeh duwite. Anak loro ben tutuk sekolahe. Ya. Lah yo Apa ayo? Bisa kanggo contoh tangga teparone. Yen jok kluthuk cah ora duwe. Kancaku nuntun Honda Jo, aku nuntun cempe. Tanggamu mangan iwak. Aku mangan tempe. Tanggamu mangan endok. Aku mangan dokku dhewe. piye karepe? Mas Teng, Jorok-jorok. Ada kaya putih-putih ya dong. Kok gila iki lho. Piye? aku tak foto. Ora kuwi jlentre piye? Lah ya Dek, udah kula ta, Bos. Ah. Lah lek kula tuku tempe sinten? Ya tempemu. Lah nggih tempe kula, lek kula tuku tahu, Ya tahu. lek nggih tahu kula, lek kula tuku ndok. Ya ndokmu. Lah nggih ndok kula, lek Oh, hukum jual beli. nggih no. Oh iya iya. Lah lek jenengan protes, nyuwun ndok kelas tunggal lho. Wagah wis ora. Wis. Kula melengkang numpak kendaraan. Aja nganti beko-bekan. Dimen ora terjadi kecelakaan. Untuk mengurangi banyaknya korban. Lah ngono lho. Yen sing nyabrang kudu ingat-ingat. Nget. Nget. Supaya bisa selamat. Iya, Pak Polisi ngatur ben ra mumet. Iya. Lalu lintas yo ben ora macet. Amin. Yen wis macet dadi ra karuan. Akeh murid sing ketinggalan pelajaran, Sing dadi pegawe telat tindak kantoran. sing dodol tahu nganti lali ra katokan.